joget aku kelingan sore mau. Apa? Iki celenge mau genjine ayo. Kok iki celenge mau genjine? Iya. Mas Gareng. Nun. Selamat malam. Selamat malam Mas Bayu. Saya terima kasih mewakili kadang-kadang KSFC SBA. Panjenengan kepareng nyengkuyung adegipun utawi mengeti dinten ulang tahunipun KSFC SBA. Nggih, niki wong jenenge nyedulur niku nggih rekoso bareng, bungah bareng. Amin. Dadi ten mriki niku ujube kula jagong. Jagong nggih dumadine SBA kalian KSFC. Leres. Oh, dadi bengi iki sedulur kabeh. Nggih. Ora ana pitung wong jernyatane SBT GTRY BTN plus TBK. Apa kuwi? Sambatan gotong royong bantuan dan TBK nu tombok. Iya. Loh, tombok tenaga ning entuk sedulur. Sing penting ini karena KSFC itu juga penggemar saya, SBK juga penggemar saya. Jenenge we SBA. SBA. Yo, Apa karepe SBA? sahabat Bagio Gareng asli. Waduh. Iki ulang tahunnya sedulur Bayu Haji lho. Lho ku ya sedulurku. KSFC. KSFC. Karo aku seneng familiar dan cocok. Jadi ya padha karo sliramu ya ulang tahun. Dudu. Dudu kok. Wong sing raga dudu aku kok. Wong sing raga dudu aku kok. Kok senengane Niki ngraketke tali silaturahim. Nah, Ngapa Mas? Ngapa Mas? mboten kula kangen kalih dopo ngeten iki. Pripun ta? Gawe gong. Piye? Lampu tengahke karo nyawamu larang kae. Ya nyata kuwi rene ngaji. Ya aja nesu. Aja nesu. Santai. Iki kan parapane saiki Bagong MT. Apa? Mutungan. Iya. Heeh. Ora lho iki pendopo asli, Nggih. iki pendopo asli Timasan iki ya iki. Nggih, heeh. Iki dienggo kandang juga untuk KSFC kandange SBA. Leres. Mila Bapak paring dawuh niki dipun paringi tengir kebon seni. Paringi tengir kebon seni pamrih dienggo napa niku menabur benih-benih kebudayaan. Ora mung wayang, ya sapa wae, ya tari, ya gamelan. Mila buktine sore wau ibu-ibu Waranggana wis kepareng joget gambya. Nah, kula jenenge Timasan. Timasan. Iki tiap seniman dan seniwati pirsa ini rumahnya Ki Anom Suroto. Masyarakat umum pun tahu kalau ini rumahnya Pak Anom Suroto. Santun dan sopanlah tiap kesini karena ini rumahnya seniman unggul. Timasan. Tepuk tangan untuk Mas Garangan. Gareng kok garang. Gareng. Iya ya, Kang. Dadi kene iki nang kene iki ujube ngramekake tur melu syukur ulang tahun HUT-ne KSFC karo SBA. Nggih. Dadi iki ulang tahun ping pira iki? Ulang KSFC ingkang kaping 12, SBA 4 tahun. Bersatu dengan dua tujuan. Tujuannya Labuh negara lewat budaya. Nggih. Dadi labuhe KSFC iki labuh negara ning lewat budaya. Leres. Beda karo SBA. SBA 4 tahun penggemar Mas Bayu itu dari 4 penjuru. 4 penjuru. Barat, utara, timur dan selatan. Nyawiji dadi siji ning kene. Wah, elok. Wis. Mula mau pengurusnya ya ana sing Jawa Timur, ana sing Jawa Barat. Heeh. Ora mah itu SBA ki menyebar ning ngendi-ngendi. Oh tenan suguhane. piye Mas? Bukan apa? Elok ta? Mbah aku urung mangan kok. Oh, kuwi saking sing ora ndegel. Kuwi wis sore wis komplit. Ana empek-empek, ana nasi gandul. Komplit to yen aku ora dikeki le rasane piye? Ora kae mbok jikok dhewe wong prasmanan kok. Prasmanan karo kancane kalah pras-pres kok. Ora ben-ben lho. Awak dhewe lagi teko wis dikeki ule-ule. Ule-ule iki apa ta? Angsul-angsul. Heeh niku bebungah dorpres kanggo para pamirsa lan para kadang pengrawit. Wah, seneng tenan aku. Aku pirang-pirang dina iki nyanyi dorpres terus. Lah nggih to.
jan kowe enak. Pokoke masa 17-an ngene iki seniman seniwati iki nemu dit sak nggon-nggon. Lah kok nemu dit sak nggon-nggon? Oh nyambut kene mung sak klemetan mung ditutup door prize kok. Ora masalah. Tapi hari ini saya cukup bangga. Banggane Bapak kita Ki Anom Suroto ngestreni wiwit sore mau wis rawuh. Nggih. Dan malam hari ini ada seorang dalang yang blas rung tau ngejak aku. sapa kuwi? Pak Gunarto. Iya. Aku blas. Oh nek panjenengane asta bakale panjenengan ya dijauhi. Heeh. Nggih wong rezeki sing ngatur Gusti. Nggih, heeh Mas niki iki wayangan dari kita untuk kita iki ning omahe dhewe santai wae. Mboten sakem rungsung. Tur kula ten mriki mboten ngangge target-targetan. Lah iya. Iki kok santai Kang Gareng. Lah saiki nek ora santai piye pesinden iki saiki main hitungane ning pira iki lho. Kae sinden expired bareng teko. Wes payet lambene. Sinden expired. Expired. Lah wis ora tau ditokke iki. Kae. Oh, mergo kuwi simpenan dadi suarane ora mung sasake. Nah, ngono lho. Suara ki metune wayah-wayah nek ngene iki. Iki nek ulang tahun ra ditokke. Kae sinden Mbak lupa kae. Sapa? Lho ibune Lupi kok lupa. Mbak Rusiati. Mbak Rusiati. Mbak Rusiati niku karo KSFC karo SBA wis sedulur kula niki tombo kangen, temu kangen kalih para kadang abdi. Delok kae lho iso nggo conto nadyan beda rombongan ning klambine padha. Ae dhewe wong loro kok selewah kok. Ora ngono. Ketone ora akur. Ora sing ngono. Iki ketoke pakaianmu iki suwe banget ra wong lho ya. Aku ya lagi ngerti iki lho. Yo, iki khusus kostum sambatan. Iya. Iya. Mergo iki ana perbawane iki iso gawe perbawa kerukunane sing para SBA lan KSFC. Kok ngono? Kok iso? Loh, aku ngono. Lah pripun ta? Loh ya biru biswa rukun. Oh iya. Iki biru bisa rukun. Laut. Biru laut. Ah. Apa karepe iku? Loh, lagi lakukan kebaikan, Nggih. utamakan kebersatuan. Nggih. Dadi biru laut iki apa? Oren. Iso ngartekke? Ora iso, wong ki lungsurane Jumadi to kowe. Oh iya ta. Kuwi lungsurane Swargi ta? Kula sak brebetan lah kaya Jumadi. Hati-hati lho. Apa? Iki bar nyewu wis nyekar terus. Yo ora. Wingi nang Jetis. Ah. Nang omahku lagi. Pokoke iku lampun mang pethoke garis. Ha iki tenan lho. Apa rai? Nyambut gawe iki ora jeneng nyambut gawe. Ya. Tujune kok ora nyambut gawe, yen nyambut gawe kuwi wis tata nyawa. Aku wis mateni Bagong papat lho. Ya wis papat kuwi wae lho. Ya wis, kuwi ora kok ngono niku pancen wis pinesti tekan janji. Ora sawedi wong wis. Nggih, heeh. Mas Gareng, Nun. para kadang KSFC SBA kangen-kangenan karo para kadang abdi. Nggih. Mbak Rus ya kangen-kangenan karo para kadang abdi. Laras. Bu Tomblok ya kangen-kangenan. Nggih, Butom. Wah, Butom. Butom mesti kangene karo sing gambang tok. Lah, Pak Dirating mau sing Aku teko dok disogok piye? teh jeruk. Aku ngerti, padune ben ra digasaki. Ku apa sing ketemu nang Bojonegoro? Oh, iya. Alah, lho muni ayo kawin, ayo gitu. Iya, heeh. Lho Bu Ya. Tomblok kuwi wah arek Biyen. ketemu karo Pak Dirating wis luar biasa. Biyen mantane prihatin iki. Ha ya. Pak Yatin kok prihatin. Ayak beda padatan. Iya ta? Biasane ya biasa wah semiran ireng. Iya. Pak Deus mau sore dandan terus karo anu. Anu rada kembali lho Pras. Oke. Siap. Elok reoni tenan bengi. Bapak gede-gede. Iso-isone. Niki kula matur nuwun kalian para kadang seniman seniwati. Khususipun para kadang dalang saking Pepadi Sukoharjo iki kemarin berkahi Om Mariono, Om Sukadi Bendo, Pak De Puntono, terus adik-adik kula ingkang saka SMKI lan isi lan ugi adik-adik kula penerus dalang sing saka Ngayu Jakarta lan liya-liyane. Do napa Mas Sami lelekan wonten mriki. Alhamdulillah nggih. Nuwun sing baku niku ya sepintas fans ning sejatine kuwi sedulur sing teko. Nggih. Kuwi iso marake gembira lan Ya. iso nekake rejeki. Iki dalam Mula aku ki ora cerita ya rawuh. Hah?
dalang rica-rica ya rawuh. Sopo ki? Pak Tengkleng. Oh iya. Ora sak-sak ngono kuwi. Kok iso dalang rica-rica. Lah Tengkleng ora golongane rica-rica. Tengkleng ki rene ora arep nonton wayang. Lah apa? Ngawal Birida. Ora ijek berlanjut to. Alah, Ijek berlanjut to. Begawan Wisrawa ijen ta. Oh, jebul ijek berlanjut to. Ben, wonge arep nesu maju rene yen ane. Lah iya. Lah pripun aku ya matur nuwun Mas Susilo Tengkleng. Wah jan wis kepareng berkahi. Ya. Iki badine seorang seniman ini tambah rezeki, tambah sahabat, tambah sedulur. Mula yen iki yen untuk milih jadilah seorang seniman. Seniman itu tidak terbatas umur. Waton isih kreatif dan aktif sampai umur berapapun masih dimaui dengan catatan bertanggung jawab dengan profesinya. Ya. Terbukti belionya Ki Anom Suroto yuswane wis pira. Lho, iki isih dikarepke karo masyarakat umum. Sing luwih baku iki jujur iki, ora perkara ning ngarepe Ki Anom Suroto. Dalang sak jagat korat kuwi perbawane ora ana sing ngungkuli panjenengane. Nggih. Oh. Wis sapa? Dalang ngendi? Angger wis dandan ya wis kaya ngono kuwi, Tengkleng ya Tengkleng. Ayo kae, ning Ki Anom Suroto angger dandan pinarak ngono. Lho, Nek pelawak enek sing perbawane kaya pake. wis sapa? Bagong. Maju kok kuwi. Kuwi nek dandan lho piye? Piye? Kaya mayit to. Ayo. Kuwi nek Mas Bagong to kok iki gerak bakul rica-rica kabeh tutup. Bagong ki kowe ngerti? Bagong ki kelemahane gur siji. Kurang banyu putih. Arep jajan kurang banyu putih ki lho. Tak kira arep semaput kenapa kurang banyu putih, Pak. Heeh. Nggih Mas Gareng, ayo niki napa alam-alaman. Nek sadurunge tetembangan Mas Bagong nyedak bapak kono sing nyuwun dawuh kali Pake untuk doa KSFC Twin SBA ke depannya. Jaluk dawuh lho, ora meden-medeni Pake lho. Mentaran terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, Mbak Limbu, Bocange. Nggih, alhamdulillah Bapak nembe kundur saking Jakarta. Tresnanipun dhateng para kadang KSFC SBA Bapak kepareng lenggah menika para kadang sami remen sanget. Nggih. Nyuwun dawuh Pak perkawis SBA KSFC ke depan nyuwun pandonga saking Bapak. Namun sekaos atur kula ampun nganti obor blarak nyatane Gusti ngijabahi. Amin. 12 tahun berjalan nyatanipun saya ngrembaka KSSP. SBA sepanten ugi walaupun baru 4 tahun tapi sudah gaungnya sudah senusantara, alhamdulillah. Mila kula matur langsung ke Mas Bagong. Nggih. Wong sing teken-tekun kuwi bakal tekan pun di bidang apapun, waktu ditekuni bakal tekan. Kula matur nuwun sanget dene Mas Gareng sampun ngendikaken bilih nang kene iki ra ngitungan apa-apa itu musuh dulur. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih. Nggih, Pak Tuno satak badhe sanak Mas Gareng. Nggih kesatak. Nggih. Warga KSFC SBA ora bakal ngerem kenetra. Nggih, leres. Sewanci-wanci Mas Gareng itu punya hajat apapun, waktu diparingi kabar mesti ASP kali SP mesti guruduk tendal Mas Gareng. Saestu nggih Bapak nggih. Nggih apalagi nanti mau mantu lagi Mas Gareng. Insyaallah tahun ngajeng tanggal 12 bulan apa Mas?
April. Oh nggih di Nunuke pun dienggo wong. Lah nggih. Nenek wis payu sik kanthi nunuke pun payu niki. Oh nunuke pun diengge, Pak. Nggih, nunuk pun kantun neneke mengke. Aja le. Ora. Nggih pancen niki kula nggih nyedulur kali KSFC kalian SBA Pak mong fans kula nggih pun bubar segar bubar Pak. Kok saged. Nggih mboten kula openi. Ora patek segar. Menika sampai kalian ngelempak para kadang KSB kali SBM itu nyambung umur kula Mas Gareng. Leres Rama. Saestu. Nggih. Nadyan namung setahun sepisan namung mongkok manah kula. Nggih. Langkung pikantuk pakurmatan dene sudung kula pun agem dening para KSB SBE wonten mriki nggih matur sembah nuwun sanget. Aturipun Mbak Cange leres mriki sanes sanggar namung kebon seni untuk menanam utawi ngrembakake seni napa mawon. Nggih kathah ingkang muncul saking timasan. Leres. Contonipun buta pinggiran niki lak tatan timasan. Sapa Mas? Nanda kuwi. Nggih, leres. Jaripun kalih setunggalipun wonten Jepang. Nggih. Nggih, kanu bayanganipun Bayu nika, Pak. Nggih, dados Gareng ten Jepang mriku niki. Oh, Nanda ning Timasan sejarahe akeh, Mas. Apa? Dipedhot pacare iki arep glundung ning kolam renang ngono kae ya. Aku mati wae aku. Saudara. Mila ngantos kula damel menika gedung wayang wong gedung ketoprak menika kangge ngajangi para kadang-kadang seniman jangkep terus kala semanten nalika Ibu Bayu Sugeng niku rak remen bangsa kesenian timbangan kowe lunga tak goleki nggon engko diatur tidak rene wae ben nglipur warga Timasan sak kiwa tengene kula damelake niku tobong niku. Nggih, nyambung Romo, nyambung. Karena piyayi masyarakat ingkang nangletaken tobonge Pak Anom kok saiki ora tau ketoprakan neh ya. Ngoten. Lah ngono kenging nika dampak Covid terus. Oh, insyaallah monggo anu Mas Gareng mengke diagendakan melih. Ya kok tahun. Lestari lan botenipun gumantung dalange niku menan anu nggih. Wah. Kowe lho. Estafet dari bapak ke kamu. Weh, iki warga abdi iki sing nom-nom kok iki bakal tak dapuk ketoprak kabeh. Wah, piye? Anu Pak Bocange sareng kula ningali gambyongipun ibu-ibu warangana wau. Anu, gambyong sedap malam apa pripun, Pak? Gambyong wari awak. Ora wedok tenan winyel. Sedap malam kaya elok sanget menika. Kula lajeng nyewutan kalih anu Mbak Darsini jaman ten Australia nggih. Nyambyong. Nggih. Loh, wau nggih meri, Pak. Pripun? Nggih kepengin aku kok ora dijak ngoten. Karepe nggih ajeng niki ono kepareng gambyong tunggal. Ya ora. Pada wonten Adelaide niku malah kalesan Kangjeng Gunarsana nggih bebas saking mrika Ridin nggih Adelaide menika rumiyin kangge anu kula nderek festival wayang sedunia Kangjeng nggih wonten niku malah riyen dipun cara desa niku wonten pager pring enten oh niku jebul sakniki manuk Kangjeng Guna ten mrika ten Gunarto di parking mrika oh teng griyane Adirai niku Adelaide. Oh, tak kira dolan ning ngene Binaraga Adirai. Lha anu para pamirsa, para pengrawit tepuk tangan untuk Gambyong Waranggana Abdi. Oh, saben-saben pendopo kene ana acara yang melibatkan Abdi karo KSFC, ibu-ibu kudu siap Gambyong lan tari-tari liyan. Anu Bu Cange malah ngeten. Niku ditawake karo penanggap-penanggap mawon. Terus pundi nek sadurunge wayangan Gambyong riyen. Oke. Nggih, saged niku. Aku mau wis takon karo pelatih jare kurang apa latihan kurang suwe dadi ya maklum pelatih mau. Lho, ngatasi lagi ping pira latihan pun bergas sanget. Nggih. Ketok kopake terus posisine bareng iso pas. Kuwi trisik ora gejebles kancane wis alhamdulillah.
Oh iki anggar latihan iki trisik tatap cagak sing bingung blocking liyane. Lah ya mau pelatih nggih ngapunten nggih Mas Gareng mau latihane lagi Bang. Pelatih ngerti kowe? Sapa ta? Bu Anom. Oh alah. Niki raya-raya kula keng Bogor mantu adi kula awak dadi anu mantu to mriko. Nggih, Rama nggih. Tuwin kalau wonten tarian Nah, niku sing kula baru kali ini. Kalian celeng kalau wau. Nembe menika kula ngertos sekrot terus kalih celeng niku wajib dibudayakan niku Saya ora badhe tanglet cekuk truna kali Surapada niku sami mboten. Nggih sami. Sami nggih. Nggih, janipun cekok taruna jane. Nggo nyekoki cah nom marga sore metune. Nggih. Nggih, nyekoki kesenian menurut jenenge cekok taruna terus dadi cekruk truna niku. Lajeng Nek cara etan niku sawung galingan. Sawung galingan nek cara dadah Surabaya. Mulai Surapadan niku napa, Pak? Nggih niku. Nggih sami mawon. Sami kok ngene. Nggih kula riyen penari niku, Pak. Oh, celenge. Oh. Ora caturan. Penari apa? Aku ora ngerti kok. Ora. Penari niku iki sing endi? Ora tak tutuke. Penari pokok taruna ngono. Bu. Baiki cedak omahmu kowe kemlinthi kowe. Iki kocape koyo adoh banget nek mayang. Ora. Rumah kanca-kanca kerawitan lho, mayang ning tarung ya petuk gareng ning omah petuk gareng. Kate do jelek. Aku serius takonke niki. Nggih, heeh. Kreasinipun seniman-seniman sak mangke Rama cekuk teruna nika. Nggih. Nah, niku nek cara keraton Mas Gareng nek mboten klentu niku prajurit Palawija. Weh. Nggih. Niku prajurit Palawija niku nggih kados Mas Victor, kados Mas Ngurah niku wau. Ingkang tundhonipun itu diberi perhatian yang utama saking Narendra utawi yang mulia yang seorang raja niku digatekke ditengenke ora dibedake karo liyane ngoten lho Mas. Gitu dianggap utuh kabeh ngoten. Nggih. Nggih, menawi boten wonten mriki mungkin penerangan-penerangan ini tidak akan tersampaikan jadi Ning Bapak mesti kesupen Mas Gareng mesti lali. apa? Yen pinuju Bapak niku nyangik ning daerah Ngawi, Mas Gareng ning Ngawi. Victor kuwi wit biyen wis nusul sampeyan Mas. Yen kelingan ora Gareng nek jenengan Gareng Mas Victor ngadeg terus melu joget Gareng nek Bapak Mas ten Ngawi. Mas Victor kuwi. Ya kuwi mau. Ya sing joget ya kuwi ta? Iya sing dadi celeng mau kan genjing ngono lho. Oh. Kuwi lho kuwi Victor. Mas Victor iki nek ning Ngawi iki mesti nek Bapak Asta mesti nusul. Berarti aku wis tuwa ya. Oh, metu pentose. Nggih Rama wah. Niki Anu betul tanam sekelima kula nggih anu kersane tinggi pupuk timbul KSP kali SPA nyuwun bergaya anu Kangjeng Gunarto. Oh nggih Rama. Kersanipun paring sabda ta monggo. Monggo Bapak Gunarto keparing nyuwun jawuh. Menika anu Mbak Patmi nggih lenggah, wilujeng lenggah. Nggih jan. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindhah ngaturaken selamat ulang tahun KAS FC ingkang kaping 12 SBA yang keempat. Mugi-mugi tetap jaya selamanya Amin. untuk mempertahankan Amin. budaya kita. Amin. Di menika wayang kulit. Amin. Amargi rikala kula wonten Australia wonten Adelaide menika sampun tenar asmanipun Bobo Haji Anom Surata wonten mriku. Amin. Amargi nate pentas wonten mriku. Lah kula menika nglajengaken mekaten. Dados tepuk tangan untuk Pak Haji Anom Surata. Menika ugi nate pentas wonten ing Australia wonten Adelaide wonten papan kula. Lajeng nggih karana sampun nate wayangan menika ya sampun mangertos tradisinipun. Ternyata orang-orang Indonesia yang ada di Australia menika ugi sami nguri-uri budaya, bukti nyatanipun wonten gadah gamelan lajeng wonten ingkang latihan bersama. Nika. Nah, kula suwun mateng para kadang seniman ingkang tasih kula mentah babagan seni menika mboten klentu amargi orang asing kemawon kepengin dadi wiyaga ngameli wayang. Dan mencintai gamelan kali wayang ya Pak Bun. Nggih, mencintai cerita wayang dan lah wonten mriku menika produk wiyaga sampun ada beberapa yang bisa.
ning produk dalang dereng wonten. Menika mila monggo sami-sami menika tilaranipun para-para ingkang sampun jenempon yang cenanding abiyat kanggih kita sedaya, kita generasi melanjutkan perjuanganipun para sepuh. Amin. Wayang budaya tetap ngrembaka saged hanjayeng bawana. Amin, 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 amin. Tepuk tangan untuk Pak Gunarto. Wonten Australia wonten produk kang gareng napa dereng Pak Gun? Dereng wonten mriku. Ah, mriku mboten wonten kang gareng, ngenteni kanguru nek mriku wae. Ngusul, gak kira iki ngusulke aku wis kok dijak rono. Lho, ning tenan lho Mas Gareng. Australia niku luar biasa. Riyen enten Brisbane niku enten gedung Southbank niku ten mriko antusias untuk pagelaran budaya Indonesia. Enten tari, enten wayang lan liya-liyane. Itu enten reog ning kono semanten. Itu sangat antusias sekali. Mila aja nganti isin dadi seniman, aja nganti isin dadi presiden, aja isin dadi pengarawit. Mari kita harumkan nama Indonesia melalui budaya. Amin, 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 amin. Matur nuwun, matur nuwun nggih. Matur sembah nuwun Bapak saha Bapak Gunarto Gunatali Sindring sampun kepareng-paring dawuh. Nggih. Nalika wonten Brisbane menika menandangu dalange niku mayang niku. Lho niki nate teng luar negeri lho, Pak. Nggih ten Brisbane. Niku ten panggung ning panggung ini terus diputer. Dadi penontonnya samirsani saka mburi kelir kali nggih. Tur sing ngubengke panggung iku dudu wong lanang lho Mas. Apa? Piye putri? Ijen iku. Dadi panggung ngeten iki ya niku sik kuwi manual apa nganggo mesin ngubengke iki? Manual disurung tangan ngoten niku lho. Dadi diubengke kalih tangan. Lah kok capok? Kula kalih pake dolan nggih ta. Kula sing makili suwargi Pak Bono. Lah sing ngubengke ora kuat. Pak Bono wedhung ngubengke dhewe. Niku nggih. Niku ngoten niku. Dados cara mriko niku kepengin ngerti nek ndelok saka cara masake pengin ngerti ngarepe karo ngerti masake saka ngarep. Oh, ngoten. Dadi dalang kali kelir nu dubengke ngoten nggih. Nggih, heeh sak panggung ku dubengke. Oh, wayang kulit apa gelali kok dubengke. Ya ora kok ya. Nyoba piye? Apa? Nyoba piye? Nyoba genti sing dubengke. Kowe mbok aja ngalup to. Lah ngopo? Lho wong kene kok dubengke iki rumangsamu. Ya kok bar gareng kok kene gendonge to Mas Gareng ngubengno ning penonton. Rumangsamu kok kaya wali kece gendongan. Ya ora kaya. Nggih mugi Gusti ngijabahi sempulur KSP kalian SP. Amin, amin, amin. Aku iki jane duwe usul ning wedi. Apa ta? Balik usulku iki lak KSP SBA kulino mirsani wayang. Nggih. Sekali tempo diwalik. Sing nonton ditonton, sing ditonton ganti nonton. Maksude personile ganti saka SBA KSFC kaya sinden, kaya yoga dalange. Saka KSFC. KSFC terus pengerawit karo Presiden Nadi dadi penonton ganti. Ngono. Lah, pertanyaan. Mas Gareng mboten pirsa. Terus pundi? KSP pun nate ketoprak alten mriki. Oh, ketoprak. Nggih, wayangan nggih ten mriki. Niku KSP paraga niki termasuk Pak Sunardi Tradha niku wau Pak Sunardi Tradha nggih joget. Lah kowe genara ketut. Ora ke, lah ketoprak apa ya ning garenge. Niku ketoprak lakon wayang kok. Lakon wayang nggih. Mas Pandi Narada nalika semono dapuk dadi Baladewa. Kene iki usum sing jenenge Keyang Ketoprak Wayang. Oh, tenang. Kene iki kimasan iki. Sampeyan ngerti Mas Pandi dadi Baladewa nganti paduro tanggane? Kok iso? Masalahe napa, Mas? Ngapalke naskah. Ngonek-ngonek ke Supana. Ah iya iya. Nggih. Supana anu apa ngonek-ngonek Hamsa ning. Hamsa. Kok sono kuwi ning omah kono ning perumahane kono. Ah tanggane metu kabeh. Dikira paduro sing wedok. Mbok yang sabar to, Mas. Lho, apa ya tanggane ora ngrungokke wong sing dionekke Hamsa apa? Apa ngerti iki tenan kuwi. Apa bojone jenenge Kamsa? Ya ora. Nggih, saking semangate. Nggih. Niku SD men dadi ora Durupadi lho kalau mben. Nggih. Kayak gandrum. Terus Pak Tri dados Kresna. Ora hebat. Oh, dari sini dapukane Durga mesti. Durga kok cilik. Loh, ya Durga ki iso cilik iso gedhe. Nggih, bakune derek remen iki derek remen. Matur nuwun Rama, matur nuwun. Matur sembah nuwun Bapak dawuhipun
Menika selamat datang untuk Mbak Ika Kebumen, Pak Muklas kalian Pak Tejanoto. Bareng rawuh. Tuwin kula selamat nama wilujeng rawuh dhateng Mas Wardoyo Jumantono. Waduh, kepara tindakin aku gawake pete sak ngono akeh Mas Gareng. Oh, pete. Nggih, heeh. Tahun ngarep wayangan. Kowe rasa ngarah pete. Apa? Ora mangan pete asam urat ta. Iya. Nggih, niki kenawala Mas Gareng. Mas bar digasaki terus maju. Sapa? Dalang entut. Sapa to? Dalang entut. Sapa? Tengkleng. Teng ki mambu, kleng ki swara. Swara sing mambu apa? Entut. Ya ora ya. Dulurku lanang ki lho. Wah, ketoke nyawange rene ning lirike rono. Iya. Mila sadurunge ngaturke nawala tak nyuwun tulung Mas Tengkleng sik. Ah! Ya ngarake tak duweke karo Mbak Wida. Iya. Kene iya. Padha krek. Terik. Yo. Monggang wae. Hormati monggang to. Oh, monggang. Monggang. Ya, munggah. Monggo Pak Tekleng Mbak Winda. Monggang. Ya. Monggo Mbak Winda, Pak Tekleng. Ya. Para tamu sinedahan kakung sarta putri. Kawis singal lumampah. Temanten kakung badhe kaboyong wonten ing Sasana Laya. Sasana Laya. Sasana. Sasana Laya ya. Sasana Laya ono mati ya. Oh, kuburan ah. Deh. Sehat, Pak. Sehat. Kelabi dhewe kembaran kok ya. Saribet. Nawar dhewe wis padha. Terus iku masih gue bahan garap-garapan ya aku ya. Dah, Wilda. Kowe mau bengi ngimpi apa? Ya, diterima-terimake wong anane ya gur kaya ngene ya, dah. Ya ngono ta. Temanten putri sajak klewo-klewo. Selamat malam, Mas. Selamat malam Mas. Malam Mas Bayu. Nggih. Sehat Mas Bayu. Sehat. Kula matur nuwun panjenengan tak atur sedahan nadyanto lumantar WA ning kula yakin jenengan mesti rawuh nyani piyayi entengan panjenengan Mariono Lek Sukadi niku Pakde Kuntono piyayi sing entengan. Pakde Sukadi Bendol Nggih. rawuh. Nggih, heeh. Kuwi ku arep joget serampat. Iya. Kowe Nggih. Mugi Pak Anom paringi sehat panjang umur. amin. KFC KSPFC terus jaya Amin. SBA jaya. Amin. Jaya terus. Pendak tahun wayangan terus orang nggo dagelan. Iki urung ana lho lakon dalan disandang lagi. Kowe ndongake liyane. Lah iki kok ora mbok ndongake piye? Ora ndongake kok. Lho. Nawore klewo-klewo. Puber ke-12 iki lho. Wis senengane mudo garapi wong. Iki jujur wong Apa? padha wong lanange kan. Piye? Wilda iki. Ora mudeng lho ora wetu pethuk kok kon mudeng piye. Lho upama wong lelakon iki kabeh bisa kelakon kersaning Gusti Allah. Upama iki dadi bojomu piye? Ora kok. Halah, guru pomo ya. Ora kuat ngopeni. Ora kuat ngopeni. Lho, upama. Ora upama. Pokoke aja lah. Kok nek upama ki wegah gelem nek tenang kok. Ya, kleru. Ora nganggo upama. Ora nganggo upama. Tenan dadi bojomu piye? Ora Yuan kok. Hah? Ora. Mboten niku. Aja ngono to. Piye? Kowe karo aku padha kertune iki. Kartuku tak buka apa piye? Kagareng. Bukaan kartu. Aja Pak Tengleng tok. Piye? Ki tenanan. Pak Tengleng piye? Wis senengane gathuk-gathukke ngono-ngono masane niku. Oh lah padha ra geleme. Iya. Kene yo moh. Jenenge kowe kanca nyambut gawe senimane nek ora gayeng. Lah wong Ya. jejere wis jegleke adoh lho. Aduh. Lho kaya Pak Ayar njikoke rapot anake. Ya ora. Mas Kleng. Dalem. Ya, panjenengan tak suwun dana suwanten bawa ning riptan panjenengan piyambak
sing napa kula namung sumarah kemawon. Oh nggih. Nggih. Imbang ngono katresnanku. Lah ya tenan to. Nggih. Kuwi imbang ana katresnanku nggih dibawani. Nggih. Nggih, monggo. Ku barang iki kula tak nyuwun berkah Om Mariono karo Nik Sukadi. Karo Pak Dipun. Wah, kompak pemain wayang kabeh kae. Wah, saestu. Enggak Mas Ngleng, diaturke Mas Ngleng. Nah. Saben dina mong ngalamun Kaya ora dipethuki kaya mung ngalamun tok. biyen sing tak bayangke iki ya kaya sinden ngono kuwi ning wis mati wonge. Ya ya pokoke ya wonge ya ayu. Oh, tak bendina tak ngalamunke wae. Aku ngerti. Nah, iki wong mati ceple mesti. mati kabeh. Ya terus. Angen-angen mring wong Gaweane mancinge suarane apike rek. Angger mancing karo Bagong anggere ucul ngono kuwi miso-miso. Wong miso-miso ngopo ngono miwak mung terus nyari mbok pisuwi aku ya ngono kuwi. Iku yen mancing itu. Entuk kuwi, entuke cilik-cilik ngono. Sing miso-miso ya Kowe patek kok leng kuwi. Mas Tengkleng yen mancing ya itu. Entuk ya karo Bagong. Lah kok mancing Wildara itu. Wah iki Pancingane ki angel. Ki tenan lho Kang Gareng. Iki ora apus-apus. Iki nek mancing. Kuwi iki gur ketok nggon amit 1000 nggon. Nyobok to? Nyobok mung ketok guluku enggak. Ketok kene iki tok raine tok karo mancing. Dalang kondang iwak ucul kok sing miso-miso sak waduk krungu kabeh ngisin-isinke. Mancing nyobok wae dikira enceng gondrong. Ya karo Bagong iki kok. Lanjut. Harap urip rengan bunga susah dilakoni apa teko lan pun kakang hatiku ra bisa lali